no Yai. Jebul ing Astina kuwi duwe paranpara, duwe pandhita anyar. Kang aran Begawan Dewangkara. Banjur Dawati iki mapan ana ngendi? Lah iki ndek kene. Nalika semana Begawan Dewangkara mau sago nyadong gayuh wujuding wahyu katentreman kanggo Yai Prabu Duryudana nanging mawa syarat sarana. Manut kandhane Begawan Dewangkara mau ora ana liya syarat-saranane yaiku mawa tumbal nyawane Yayi Janaka ya Yayi Harjuna. Kandhane Begawan Dewangkara mangko ya mangkono. Iya Yai. Iki sing dadekke muntap rasaku. Janiki pendhita apa jagal manungsa ora srata rasane atiku pendhita mang tak larak. Tak jambak rambute, tak gelandang metu saka Pasewakan Agung. Ing jaba tak ajar sakayange ning jebul Yai, jebule. Pendhita mau ora kena sinangga enteng. Pendhita mau duweni kasekten kang ngidap-ngidapi. Katitik nalika semana pun Kakang ditamani pangabaran nganti kendhang tumeka ing papan kene. Yen to kaya mangkono kaya ana gandenge kawan dawuhe mbarep Kakang aku. Lire kepiye Yai? Sumurupa dina samangko aku den utus mbarep Kakang aku supaya goleki Janaka kang dina samangko lingkar saka kasit kasatriyane tanpa pepoyan. Weh lah dalah. Dadi cetane dina samangko Janaka kuwi lagi lunga. Iya, kaya mangkono. Lah, yen to kaya mangkono Yai, aja kesuwen. Ayo. Digoleki. Digoleki si Permadi kuwi. Aja nganti kedhisikan kelawan Begawan Dewangkara. Yen to ana sisip sembere luput katuranggane ubayane mbalenjane nyawane Janaka sing dadi totoane Yai. Iya. Yen to kaya mangkono hewang-hewang ana lakuku goleki lungane Janaka. Ayo Yai, aja kesuwen sewang-sewangan digoleki lungane Janaka Yai. Pancamar pamoreng suksma sinok saya winahya ing asepi seneng panggon ing kalbu bukan marana oh lakon kok pas kaya ngene ya Pak. Manut dawuhe Puntadewa kon goleki Paman Harjuna. Lah kok jebot tinemune lakon kaya mangkene ana sing ngancam nyawane Paman Harjuna. Wah. Mula saka kuwi ayu.
anak-anakku padha sewang-sewangan digoleki lungane pamanmu Janaka. Aja nganti ana payu-payu sing dadekke cilakaning pamanmu Arjuna. Ayo dulur-dulurku Kakang Antarja, Kakang Gatotkaca, Anoman, ayo digoleki lungane paman Arjuna. Anoman malumpat sampun pradeng widing naga sari mulat mangandhap kadingal Anoman yo kene mbok candhet lakuku kose alon dhisik ae aja kemrungsung pancen bener kudu kaya mangkono lakone ning semaken lakone ngarep ki yo nah manut pitungane dina iki lakune saka kidul ngalor. Nah, iki mengko temune lakon ana kono. Mula sing ati-ati. Dinane iki saka kidul mlakune ngalor rupane abang. Yo, bebarengan digoleki lungane Janaka, Yai.
Sumangkang grusu sesumbar Lindu katar bumbi gonjing Kumaludo guntur kato Om lumempak benyuku mambang Tuhu sang Wisnu Bathara arsa anglebur bumbi wata tetah kaya nganti geragapen aku lakuku kepapak iki ana menungsa uta-utu sapa iki nek ngomong sing penak Mas kenal ae durung ngonek-ngonekke nyangkem kowe jenengmu kuwi sapa Antasena sapa Antasena aku Antasena kuwi sapa Wadyabala saka negara Parangrejeng anak buahe Kala Trimanjaya wong Parangrejeng. Yo. Kok dampyak rombongan